Dila iku bocah kang bisa diomongi bejo sanget. Luwih-luwih wong tuane kecukupan. Awit cilik kabeh kepinginane ora tau kebantah. Dadine pas gedhe dadi bocah kang bandel lan gaene ngelawan. Bu ibu. Endi to ibu ki? Nyapa to, Dil? Sangu kula endi? Iki lho, Nya. Ki semene iki apa lho, Bu? Diki tuku es ae kurang. Ya wis to, Nya. Yo wes, makasih. Assalamualaikum. Oh ya lali. Lagi nih kita jane iki. Halo. Halo, assalamualaikum Rin. Waalaikumsalam. Itu omongan Dila ya aja lali kan bayar wifi. Mungkin yang dhuwur meja. Nggih, Bu. Nggih. Salah nggih. Dila, kita bayar wifi nang ibumu. Dene duite ning dhuwur meja. Malah, ya Sun. Ya. Anging duit sing diwenehne Dila kanggo mbayar wifi malah digawe tuku jajan. Pas ibu wangsul, ibu nagih dawuhipun. Dil, duit tak bayar wifi sik bayar. Tuh dong, cari dulu jajan ki apa? Piye tadi duit bayar wifi kok itu jajan ki? Alah, duit kena digolek meneh karo nek dhewe pelit ngene nesu-nesu. Wonten apa lho, Bu? Iki lah adikmu duit bayar wifi malah gitu jajan. Iya tadi. Wah, lah ngene nesu barang ngureng. Dil, awakmu iku lek karo wong aja ngono. Lah sampeyan ki padha ae karo ibu ada ngene mureng-mureng. Wong tuwa iku golek duit mulai sore-sore kanggo nyukupi kabeh. Ah, mbak sakarmu. Dil, kalau mbakmu nyapu bang ngono. Aku ki sibuk, Bu. Nanti sibuk apa ndak? Sibuk apa toh gawe mulai telan HP di kon mulai sambat. Lah kalau wis disapu ning Mbak. Yang ngono ki mbok dhewe wangi. Lah aku tak dolan ae ta. Mah di sini terus. Assalamualaikum, Kak Arin. Waalaikumsalam. Nyapa, Dil? Dolan. Nandi? Biasa mangan-mangan ning warung viral. Sik yo, ayo. Ayo. Sik. Ya. Ini gak rono ya? Ya belakangmu tetep piye? Aku sinau. Ala podo, gas sekarang tak jalan. Wes podo. Ibumu ning ndi kok gak enak? Iya yo, iki tak nang kono. Gak kenek oh. Ya wis dinteni ning kene kok gak apa-apa. Iya. Lah, itu buku. Bu, nyari buku ditumpul. Anu, montore mogok. Cek piye ngene iki, Bu? Ya kudu nonton iki. Piye nek? Walah. Jempol nek ngoten kula riyen nggih. Nggih. Ya. Ibune Karin perjuangannya kaya ngono. Mesakne juga ya. Aku gawene getak-getak ning ibuku. Aku kudu njaluk ngapura iki. Tapi ibuku mesti nganyelne, kadang nyeneni, kadang getak-getak, nesu-nesu, wong lagi santai dikongkoni terus. Tapi aku salah sih. Arep njaluk ngapura, tapi aku gengsi. Ya wis lah gak apa-apa, kan aku wong enom. Kudune iku sing njaluk ngapura wong enom. Bisa ya. Alah iya. Kenek wisan montore. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Bare kedadian iku Dila sadar nek dheweke salah lan ora tau ngrungokne nasihate wong tuwa. Dila janji bakal nurut lan ora mbangkang ibu maneh. Dadi anak iku kudu berbakti lan ngehargai wong tuwa. Uga wong tuwa aja asring manjake anak. Wah, lah ngene nesu bareng nyureng. Kata-kata menjale.